Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul alam wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh syahidul arabi wal ajam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa ashabil kiram amma ba'd. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Shadaqallahul adzim. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil adzim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para bapak-bapak lan ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sakderengipun kula matur napa ingkang badhe kula aturaken mangke langkung rumiyin kula muji syukur alhamdulillah dumateng Allah ingkang Maha Kuwasa, ingkang nintahaken para manungsa saha ingkang paring trap-trapan lan siksa dumateng tiyang ingkang nglakoni dosa, ingkang boten purun tobat kanthi getun lan nelangsa. Mugi-mugi kita pinaringan iman ingkang kuat lan rasa sehingga saged nglampahi ibadah salat, zakat, haji lan poso, sangga pinaringan gesang kanthi aman, damai lan santosa. Amin ya rabbal alamin. Ingkang kaping kalihipun mugia salam bahagia lan rahmat tansah dipun lampahaken dhateng junjungan kula Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salah setunggalipun nabi pemimpin umat ingkang sanggup badhe paring syafaat dumateng sedaya umat ingkang sami taat, boten pandang sugih utawi melarat, boten pandang rakyat utawi penjabat, mbok wonten ing donya utawi akhirat. Mugi-mugi kita saged mimpi syafaat benjang ing dinten kiamat. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, menurut pandangan Islam, agama ingkang paling mulya mungguhipun Allah inggih punika agami Islam. Hal punika terbukti wonten Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Indallahil Islam. Innad-dina indallahil Islam. Al-Imran ayat 19. Ingkang artosipun sejatosipun agami ingkang dipun ridhoi dening Allah ingkang punika agami Islam. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, keranten kanthi ajaranipun agami Islam punika salah setunggalipun agami ingkang menjamin keselamatan dhateng umatipun selagi umat kula wau tasih purun nindakaken dhateng perintah-perintahe agami. Dipun jamin keselamatane, slamet wonten ing sedaya lan slamet wonten akhirat. Pramila kita sebagai tiyang Islam gesang wonten ing donya niki kedah tansah taat dhateng ajaranipun kita sami, ugi caranipun bina rumah tangga utawi caranipun pados rezeki utawi caranipun
didik putra lan sanasipun sedaya kedah dipun atur mawi cara Islam keranten menawi tiyang Islam bina rumah tangga kok boten dipun atur mawi cara Islam menika rumah tangga saged nyeleput bondo dunyane mawut kebo sapine boten ngukut uripe kalang kabut sebab dateng agama boten manut. Dateng ajaran agama dateng maksiat malah ngebut lisane ngresah ora tau nyebut yen diilikne malah blubut niku tiyang ingkang boten manut dateng ajaran agama. Lah sak wangsulipun menawi tiyang niku manut dateng agama tamtu tiyang kula wau tumindake sarwa jujur nyambut gawe boten ngawur rezeki sithik nrimo ya gelem syukur amal apik maju maksiat mundur ibadahe saya mempeng boten mlincur akhiripun uripe tentrem damel lan makmur sebagai wilujeng donya akhirat lan wonten kubur. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, agami Islam saged menjamin keselamatan kebahagiaan dhateng umatipun menika boten saged dipun hasilaken utawi dipun tampi sambil santai lan ungkang-ungkang saha boten saged dipun hasilaken sambil tekuk lingguh jikang menika boten saged hasil tapi sedaya kula wau kedah dipun tuntut mawi ilmu amal ingkang dipun ridhoi Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Pramila saged menika agami Islam mewajibkan dhateng umatipun supados numprih ilmu pengetahuan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimah. Ingkang artosipun bilih pados ilmu menika fardu tumrap ingkang saben-saben tiyang Islam jaler lan istri HR Ibnu Abdil Bar saha dawuh malih bismillahirrahmanirrahim. Man aradad dunya fa alaihi ilmi wa man aradal akhirata fa alaihi ilmi wa man arada huma fa alaihi ilmi. Ingkang artosipun sing sapa wonge ngarepake kebahagiaan wonten ing donya kedah mawi ilmu lan sing sapa wonge ngarepake kebahagiaan wonten akhirat kedah mawi ilmu lan sapa wonge sing ngarepaken kebahagiaan wonten ing donya lan akhirat kedah mawi ilmu. Sadhaipun malih atolabul ilmi walau bisin ingkang artosipun golek sira kabeh ilmu pengetahuan ana ing negara Cina. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kanthi wontenipun hadis wonten Inggil kita sampun jelas bilih pados ilmu punika termasuk salah setunggali proses ingkang serba terus menerus boten mengenal waktu, boten mengenal umur, saha boten mengenal panggenan dados senajan to tiyanganipun kula wau sampun tuwek elek ngrowek untune entek wis ora tedas bayek tumrap karo lara ndengkek mlakune ndayek asal durung matek menika tetep kewajiban golek ilmu utawi ngaji. Napa malih wonten ing zaman modern saat menika ilmu pengetahuan lan teknologi semakin maju, pembangunan semakin meningkat, otak manusia semakin
canggih saha kebudayaan asing sampun kathah ingkang mlebet wonten ing negari kita. Pramila kita umat Islam sampun ngantos ketinggalan zaman, terutami masalah pendidikan dhateng putra-putri kita utawi para generasi muda-mudi kita ingkang dados harapan agama lan bangsa wonten ing masa depan. Pramila sepindah malih kita kedah waspada terhadap para generasi kita sampun ngantos kita gadah putra-putri ingkang tasih lotak lolok senengane ngawur turu ngrokok, boten purun ngaji dhateng pondok, boten purun angge sarung lek songkok, ben dina congkrokan karo ngrokok, senengane ngobrol karo ndopok. Saben ana cewek lewat mripate plerak-plerok, awe-awe karo keplak-keplok, yen dielekne malah bengak-bengok. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, lah menawi para generasi Islam menika sampun boten purun ningkataken ilmu lan pendidikan, tentu cita-cita kita boten saged berhasil saha sinar cahaya Islam